Lho ngertos yen ngono Semar. Pripun? Kula nderek, Gus. Kula melu, Gus. Aja kabeh melu, inti wae cah loro. Iki piye to tanggapan sepi-sepi inti ngono kuwi. Terus saiki politik ruwahan sing kon nabu malah wargane dhewe. Seneng karo marem kene butuh kono ya butuh. Sing lanang karep sing wadon ngoyak. Mula wong bebojoan ingkang amung adhedhasar paningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu kuwi adakane ora bisa sempulur. Tegese bubar tengah dalan sebab taline katresnan amung kombak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwa wah gingsir nanging yen jodho kuwi dununge ana ing ati ingkang tulus lan resik tinuntun dening roh suci rehne menungsa ora ana sing sampurna mula bab jodho kuwi ya mung Gusti ingkang nyipta jagat ingkang wenang nemtokake mula bebasan kaling-kalingan gunung pitu yen tetela wis kinodrat dadi jodho ora kurang dalan kosok baline nadyan padha-padha kaprawasa dewaning tresna yen perlu sing diarah mung dulur dhewe yen pangeran ora ngeparengake mesti bakal ora bisa gathuk Permati Ruhanana yektine yen Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah mesti bakal dijoli utawa dilironi sing luwih becik tegese pangeran kagungan cara sing luwih pratitis kanggo titahe kuwi mau wiwit dina iki sing santosa lair batinmu sing tatak rasamu pupusen katresnanmu marang Bratajaya merga Bratajaya bakal diwengku putra Mandaraka Burisrawa aku mundhut pangapura ora ibumu ora bisa nuruti apa kang dadi penjalukmu Permati Kurem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise Permati wis cetha ngeglo tanpa warana uripmu mung njerimpeti karo babu kunthi kowe ora bisa opor bebek cukup awakmu dhewek mung ngridu penggalihe Kanjeng Ibu kowe rabi mung pol-pole ngoyak karo nepsu ning nyatane kowe gawe wirangi ibumu kowe duwe katresnan monggo kowe duwe rasa seneng monggo ning aja nganti nglarani atine wong gerang cetha lamun to kowe ning negara Ngamarta ki dadi satriya dadi betenging praja ning yogene bab katresnan jiwamu mulur mungker kaya cacing rambet jaji Bratasena yen ana rembug dirembug ana pitung ana perkara ayu ta diudari bareng-bareng aja nggunakake pakarti lan tembung sing kasar kanggo ngrampungi lelakon iki linga para Pandhawa ngibarate ndok sapetarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh mbelani ning yogene tembungmu kasar sugal sing andadekake larane atimu si Permati njur piye
kala narpa Kresna tan tulus hanyakra ring Rasiwara Jahnawi Suta kang munggah kalihing rata kawula nuwun sewu kula ingkang sowan wonten ing Stinggil Binatarata negari Ngamarta mriki saperlu namung badhe nderek jengkaripun Bibi Kunti Talibrata wiwit saking nilaraken bumi Ndarawati nalika semanten. Kula ingkang nyuwunaken pangaksami tumrap dosa lan kalepatanipun Koko Prabu Mandura. Lah, ripalungguhan samangke. Gandeng Bratajaya menika namung setunggal mongko ingkang ngayonaken menika satriya kalih nenggih Yayi Permadi menapa denipun Buris Rawa. Mila kula kedah adil nuwun sewu wonten bebana utawi serah-serane ingkang kedah dipun wujuti kanggo srana kabulipun dedaupan menika. Kula mboten nyawang endhek dhuwuring derajat pangkat sugih miskin ing brana picis. Nanging sinten kemawon ingkang saged mujuti serah-serahan sepisan. Kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru, gedang Mas Pupus Cindhe Debok Swasa. Angka kalih pahargyan kinurmatan ungeling gamelan Lokananta penabuhe para Gandharwa ing kahyangan. Angka 3 temanten dipun paesi dening Dewa Bagus. Angka 51 temanten kakung nitih Kreta Kencana Turangga Yaksa. Dene cucuking lampah nenggih Panara Seta ingkang bisa tata jama sarta ngirit kebon danu pancal panggung ingkang cacahipun 140 ingkang saged mujuti menika ingkang wenang Jatukrami adi kula pun Bratajaya. Wang-wang unta kumbul patang kedhe kang sayangga angkara kadhanira mubat mabit ing sabudhu-budhune Werkudara nadyanto aku ora bisa nandukake tata basa sing alus. Ning aku bisa tumanggap aku ngerti menyang ngendi playune tembunge Kakang Ndarawati. Kowe njaluk serah-serahan sing ora tinemu nalar tur semono akeh. Cara cetha ngono kuwi nampik panglamar saka negara Ngamarta kene. Yen pancen kowe nolak panglamar saka Ngamarta, aku ora bakal wigih ringa-ringa. Dina iki calon manten lanang si Permadi bakal tak iring ning Ndarawati. Ndak payungi gada rujak polo sapa sing ngalang-alangi rabine Permadi karo Bratajaya. Hajur kuwandane kepruk gada. Werkudara, pek kaya ngono tembungmu. Tembungmu kuwi kasar, kowe iki sugal, kowe ngremehake Ratu Ndarawati. Mongko serah-serahan sing kaya mengkono kuwi mau yektine sing bisa mujuti ya mung para Pandhawa, merga Pandhawa iki kinasih dening pangeran. Ning nyatane tembung malah kaya mengkono nantang perkara ngancam ngincim karo wong Ndarawati. Ya. Yen kowe bakal mayungi manten lanang saka Ngamarta nganggo gada rujak polo. Kira-kira rujak polo karo cakra isih digdaya ndi? Tak enteni kowe. Seno caritane satriya linuwih
kang marti mring kautaman lan pegat mring pangestine ayun wong gagah pun ibu wis niteni rambah makaping-kaping lamun to ngrampungke perkara mung ngoyak karo benere dhewe-dhewe iki mengko ora udar ning malah saya ruwet ora bisa padhang parantine malah saya petek kowe aja mung ngoyak benermu dhewe ngoyak karo nepsumu dhewe ning lambarana kawicaksanan wong gagah ripalungguhan iki gatekno dawuhe ibumu srasran sing kudu diwujuti ripalungguhan iki prayoga para Pandhawa andum gawe Puntadewa ndak perintah golek kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru gedang mas pupus cindilan debok swasa ora keri pahargyan kudu dikurmati nganggo gamelan Lokananta Puntadewa sing ndak jaluk sambat marang Bathara Guru ewadene sing maesi temanten ya kuwi Dewa Bagus mengko permadi men sowan ana kahyangan cakra kembang temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa Werkudara sing tak patah goleki ewadene cucuk lampah wanara seta kang bisa tata jama lan ngirik kebon danu panca panggung cacahe 140 mengko putuku Gatotkaca men ngupadi ora ana gaman ampuh sing ngungkuli gaman kerukunan sada kayen mung siji gampang diceklek yen akeh gedhe dayane sentosa budine malah bisa kanggo ngresiki reget ingkang mapan ana ing kiwa tengenmu.
Rikatotyan Bratasena Kampuk poleng Bang Bintulu Adi Sarira ngula tumong Kodhek wak simbar Jojo yen ngendika gumeleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen maris begagak ugak sadulita Ndara Bima kula tingali lampah ndika sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semune gendhong wigati. Ndika badhe tindak pundi, Gus? Badhe tindak pundi, Ndara? Badhe tindak pundi, Den? Teng pundi, Dan? Nderek kula, Den. Kyai Semar. Kula. Ripalungguhan iki aku nuruti apa kang dadi dawuh pangandikane Babu Kunthi. Mereka sembadan si Jlamprong entuk jodoh Putri Ndarawati. Aku diperintah goleki Kreta Kencana Turangga Yaksa. Kreta Kencana Turangga Yaksa. Tulungane kowe wong lawas kowe ngerti apa ora papan dununge Kreta Kencana Turangga Yaksa. Kula ngertine niku turangga budaya. Tung tak ndlang tak tutung dlang-dlang ngoten niku. Ora celometan nak sudet wadukmu. Kula wong tuwa akeh sing dipikir cok-cok lali babakan ngoten niku. Gareng wonten dawuh. Tulungane kowe bocah cerdas isih kelingan apa ora? Ngerti apa ora papan dununge Kreta Kencana Turangga Yaksa? Mboten ngerti. Kula mboten nate gagas babakan Kreta Kencana ngoten niku. Babakan sejarah kula mboten gagas amargi sakmenika kula sampun dados takmir masjid. Ora ngerti, mboten ngertos. Petruk, kula nggih mboten ngertos. Pun kula eling-eling ket wau mboten kelingan. Kari kowe, Gong. Nah, iki anakmu loro goblok kabeh, Pak. Kakean mangan brutu pikun kabeh. Apa kira-kira iki wong papat iki ra kelingan jaman Ramayana mbiyen? Nalika perang gedhe sing jenenge perang Palwagakara, Sri Rama Wijaya karo Bala-bala Wanara tanding karo Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Nalika Prabu Dasamuka nitih kreta manjing ana madyaning pabaratan sajroning peperangan, saelingku sing ditiya Kreta Kencana Turangga Yaksa sing tegese Diraja. Nggih, leres. Aturipun Bagong ngoten niku pancen leres. Turangga Yaksa Kreta Kencana niku mapan wonten ing Ngalengka Diraja. Saiki Ngalengka sak ngertiku wis ra eneng. Banjur dadine saiki negara ndi? Kula mboten kelingan. Wah,
Kowe iki sing kok pikir nuthok lho marmarai. Kowe ngono ya ora kelingan, gareng kelingan ra? Aku ora kelingan mergo saiki aku dadi takmir masjid. Petro, ora kelingan. Wah, goblok kabeh. Negara Ngalengka sak kukute ya. Diasta karo Prabu Dasamuka rampung perang sing dadi ratu kuwi Raden Gunawan Wibisana. Banjur Raden Gunawan Wibisana ki moksa. Sing dadi ratu ya kuwi putrane Sang Wibisana sing jenenge Prabu Bisawarna. Ngalengka diwalik saiki dadi negara Singgela. Singgela ki ngendi kok? Singgela ki Jatipura nguwitan terus. Kowe ngerti negara Singgela? Ngertos. Yen ngono, Semar. Pripun? Kula nderek. Kula nderek, Gus. Kula melu, Gus. Aja kabeh melu, inti wae cah loro. Iki piye to tanggapan sepi-sepi inti ngono kuwi. Terus saiki politik ruwahan sing kon nabuh malah wargane dhewe. Mboten kula nderek. Kula nderek ora. Sing ngombo jangkahe Petruk kowe melu aku. Masuk iki. Ora tereliminasi. Dan apa-apa kula saged mangke nyimping kalih bedhug niku saged dobel lho. Siji melih sinten kula nggih? Ora. Mesti kula mesti. Kula napa-napa iso ngrebab, iso nyaron iso. Kula niku bawang nggih saged, gawe tabuh nggih saged. Aja yen ngejak kowe aku semelang dikira nantang karo wong liya mergo mripatmu menteleng terus. Asem mboten katut, ora katut. Kari siji genah aku. Bagong. Nun, saged kapan tanggal pira? Petruk karo Bagong melu aku, Gareng karo Semar wilerena. Ngatos-atos nggih, Den. Nun, banjur carane lumaku marang negara Singgela piye? Saemut kula niku kepalang wujude samudra. Sing jembare niku kliwat ukur, prasasat nglangut tanpa pagut, pegating peninggal kepantok uruting cakrawala. Iki malah janturan iki ngapa to ki ora? Samudra apa ngono jenenge? Samudra Hindi, Gus. Samudra Hindi. Nggih. Pripun carane mrika? Aku tak mlumpat. Aku nglangkai gunung kulino tak kira ora bakal angel. Aku nglangkai Samudra Hindi. Lah nasib beta gimana? Nasib beta iki kok. Aja kuwatir. Mosok ada wong loro ya numpak mepsah. Ora. Ngodak alon-alon. Ora numpak kuwi. Lah mending numpak kuwi kok. Kowe tak papanake ndelik ana ing kampuhku. Kampuh napa? Kampuh Jarik. Kampuh mboten lek mangan terus enek kampuhe tempe nika to. Kae iki lawuh ora. Lawuh ya ora, wah keblek lawuh aku. Nguyuh. Nguyuh ya ora wetenge lara njur metu. Kuwi mencret adoh men to, Gong. Iso cret iki lho. Goblok ora ngono melu. Numpak mipsah lek ngono kowe ora. Aja do celopetan ora. Lah aku kudu melu, aku ora melu iki cilaka lho, ora iso lucu lho iki. Ketanggor Bagong gembar. Aja kakean crigis kene mapano ana ing kampuhku kene.
Bagong Petruk wis mlebu wintang mlebu. Mening karikat aku nglangkai samudra inti. Mlebu pundi? Kampuh Poleng Bang Bintulu. Mlebu mriku napa sedeng? Didon isik apa piye? Cangkeme ora muni sing ora-ora. Yen disawang kaya mung semene nanging nggih ngiseni Panakawan papat wae sedeng. Pintune sing pundi pintune? Kuwi Niki ana sing tulisan. nang mlebu. Oke. Ciro lu ya. Wah, bae ombone ra ukur. Lho, sampean nek melu mlebu ning kene. Kowe iki sik ning jaba ora. Wah, rumah saku wis mlebu. Anggere kegeden nafsu rong mlebu rumasane mlebu. Macam. Kage. Nggih. Siset teh. Nang mlebu. Siset. Lho metu nah. Lek nglebone ya ndase sik ngene. Yo. Masam lagi iki pengalaman ning aku pisanan bisa ning kampuh Poleng Bang Bintulu. Weh lah, nang kene bae yo AC ya, Truk. Iya. Wah, iki kursine jarake terlalu dekat iki. Ora iso selonjor iki. Ndoro Werkudara kebangetan waduh barang apa ngganggo iki lho. Penyapa ning ngarep iki, Truk? Nang kene sandingi sopir men iso ngrokok. Gentenan Ora iso gentenan-gentenan piye, Pak. wis. Cilaka iki jane ngerti aturan genah AC malah dadul-dadul ora. Aku meling lho, Truk, omongan Ndara Werkudara. Ngapa? Mulai ajae wis luwe, wis ngelak ngono, kon mampir ning Res Ara golek Indomaret. Aja gelut karo kancane neh, Ndak. Cangkeme aja crikis ayo sing siaga arep mlumpat. Mangan kuning angin gugur agrane ngareka.
dongeng entik-entik si penunggal patek nono penunggul apa dosane wani ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu wali sumber kadiwasa wah Trayoli binantang tekane gawe kaget nibakake sikil nganti kaya lindu sapa pambuh marang aku Satriya Jodipati ya ing unggul pawenang Werkudara kang dadi aranku wah Werkudara dasar para nyata iki rung wayahe mangan to Druk iki urung manut sopire lho Mul mangke mangan terus ora tekan-tekan lokasi. Yo ora tekan oleh nyopiri alon. Ketoke teko sing gelo iki, Truk. Ha iya ketok wis ketemu karo wong. Sapa iki? Tambuh marang aku Senopati negara Singgelo. Jenengku Renggani Sura. Wah, apik men jenenge Renggani Sura. Rengganis Sura. Ireng ganteng dan manis, Surabaya rumahnya. Aduh, Yung. Alon. Ojo cerigis. Wah, suara apa kuwi? Kowe nggo radio kowe? Ora. Renggani Sura. Iki tapawates negara Singgelo. Werkudara. Ana parigawe apa kowe tekan kene? Apa bener kepara nyata papan dununge kreta kencana turangga yaksa ya ana negara Singgelo. Wah, pancen bener tur kuwi kreta pusaka kuwi keramat kuwi. Nganti ripalungguhan iki ora ana sing kena niti mergo dipapanake ana papan ing kebak sejarah. Ya kuwi mapan ana ning museum ngono. Petro, Nun. Museum ya apa? Museum nggadah iwak niku museum. Kuwi akuarium goblok ora. Wis enek lho, Gong. Akuarium kaca ning jero enek lampune. Nang kono wong wedok pirang-pirang do jigang enek. Masa ora tau ngejak. Kapan-kapan ya bareng-bareng numpak Mepsa karo alon. Nadyan kaya ngopolan kepiye aku duwe perlu kanggo srana kanggo syarat daupe hadiku permati ora ketang sak kemprangan sak gebyaring kilat aku nyilih ora bisa tetep ora bisa aja kok wong liya wong negara kene klebu Sinuhun Prabu Bisawarna wae ora wani niti kreta kencana kuwi kula kang mangkono yen kowe ora gelem menehake udel-udel wadukmu piye jarak perkara